Yas'alunaka 'anil mahid. Kudu ada. Lan takok sapa akeh ing sira Muhammad 'anil mahid sange masalah haid. Kul ngucap sira Muhammad wa bi haid iku adzan iku piloro. Fa'tazilun nisa. Mongko mecato sira an-nisa fil mahid ing dalam saat haid. Wala taqrabu marek-marki sira kabeh ing nisa guna ing nisa guna sehingga suci sapa nisa. Fa idza tatahharna fa'tuhunna min haitsu amarakumullah. Sanging sekiranya den perintahno kum ing sira kabeh sapa Allah apa. Inna wa satuna wa yuhibbu seneng sapa at-tawwabina ing pira-pira sing tobat wa yuhibbu lan seneng sapa Allah al-mutatahhirina ing wong sing suci kabeh. Dadi nek wong wedok iku suci tekani kok perintah Allah. Sing karuan perintah Allah ya kumpul bojo niati ninggal zina. Ninggal zina terus Allah ngendikan Allah seneng wong sing tobat lan seneng wong sing suci. Minal adzar saking pira-pira kekotoran. Sampeyan krasa nak dadi mahasiswa teng Eropa Kang Romanto. Jadi pentingnya bojo halal itu penting tenan. Gue ning Eropa wong belajar kabeh free sex kabeh. Lalu nanti tanglet tiga santri Quran ini kok kadang jorok bakas sampai urusan seks. Wong rasa ibadah sing urusan seks ini umpamanya nak wong kecoba. Di ora zina prestasi tenan nak sampean ning kota Jakarta atau teng ndi Eropa. Nah, teng desa ora zina itu biasa. Kadang wong abangannya kuat gak zina. Artinya orang yang nggak sholat pun kadang tetap mboten apa zina. Tapi nek sampean ning Eropa ning Jakarta itu kroso gak zina prestasi. Artinya Quran bakas itu penting. Memang prestasi gak zina itu prestasi. Mulane fa'tuhunna min haitsu amarakumullah. Dadi wong wedok tekani koyo perintah Allah. Wis karuan perintah Allah tarku zina iku. Paham ya? Terus niki ngaji ilmiah. Jadi ilmiah itu hitung-hitungan. Nah, kapan-kapan kalau didoro takbir kelas tinggi, jadi tenggene usul fikih ana kaidah ngene lho. Ning gone usul fikih. Jagongane Romanto, jagongane Mustafa itu fardhu ain. Jadi ora trimo mubah, fardhu ain. Alasannya masuk akal. Jadi sebagian ulama usul fikih berpendapat hukum itu hanya ada wajib haram. Umum ulama kan darani hukum wajib haram sono mubah. Tapi ada ulama yang saya pikir juga sangat baik, dia berpendapat mubah itu tidak ada. Mereka yang tengah Romanto ini terutama kanggo jenengan-jenengan yang kula pun nggak sing darani wajib ya, sing darani wajib kok fi'lu ma ya, sing darani wajib napa nglakoni barang sing yusabu fa'iluhu wa yu'aqabu tarikuhu gitu. Ini ngaji, jadi fi'lu ma nglakoni perkara. Jadi sing darani wajib melakukan sesuatu sing diganjar. Lah nek ditinggal dosa, kaya salat subuh nak nglakoni diganjar, nek ditinggal dosa. Jadi darani haram apa? Ya, eling-eling. Darani haram apa? Nglakoni. Dosa. Ninggalno. Lah. Eh? Wajib. Lah ini ninggalno ganjaran. Ya pinter ora kiai ora pinter. Paham Armando, berarti sing darani haram ya, kok. Nak dilakoni dosa, nak ditinggal untuk kan. Nah, hukumnya jagungan itu kan mubah. Sampai jagungan nang wetan omah hukumnya mubah. Tapi pas jagungan mesti ra zina. Sampai pas jagungan berarti gak ngeloni rondo, ora ning pasar kembang. Artinya saat jagungan berarti ninggalo maksiat. Lah ninggalo maksiat hukumnya piye? Wajib. Lah nek wis mlebu wajib diganjar. Paham ya? Mulane jagungan itu juga mau nganti mati ibadah. Lho mboten tenan, iku ora gak takbir. Dadi lu nyari ilmu kelas tinggi, jadi jarang mengalim sing ngerti nganti ngene iki. Jadi sebagian ulama berpendapat mubah itu tidak ada. Karena saat kita melakukan mubah pasti meninggalkan haram. Dan meninggalkan haram itu prestasi. Ya paling kan rempet-rempetnya ngerasani kiai politik sithik-sithik, tapi kan gak nganti zina. Lah perlu orang ngrasani wong malah di pasar kembang. Malah ngeri. Jadi gak iso sampean. Jagungan terus. Penggaweane ngrasani wong. Apik ngrasani, ngrasani meneng-menengan malah. Jadi ini kalau betul kita, orang kita betul begini. Oh, benar. Kalau betul enggak maju. Lalu ini kalau betul. Jadi tentang usul fikih, sampean mungkin delok ning kitab Lubbil Usul karangan Zakaria Al Ansori. Itu rata-rata ulama membagi hukum dia wajib, haram. Terus rata-rata memasukkan mubah. Terus Zakaria Ansori cerita, ada pendapat yang sangat kuat mengatakan mubah itu wajib. Karena itu tadi, saat Anda melakukan mubah itu berarti meninggalkan haram. Dan saat Anda meninggalkan haram, berarti ngelakoni perkara wajib, berarti diganti. Kalau kok percaya, jadi sing kaitannya kumpul wong itu, terutama balik mana rong kawin dosa. Mergo kaitannya ngeten, ya itu tadi saat Rasulullah ngendikan, jadi Rasulullah itu sampai ngendikan, wong sugih saged sedekah Kanjeng Nabi. Lah kula kere sedekah napa? Kanjeng Nabi kan ngendikan في كل تسبيحة صدقة، وسلام أحدكم صدقة. Sampai Nabi ngendikan وفي بضع أحدكم صدقة. Terus sampai takok, أيأتي أحدنا شهوته وهو له أجر. Mosok Kanjeng Nabi nekani syahwat kok entuk ganjaran? Tapi dia jawab Nabi, أرأيتم لو وضعها في حرام أكان له وزر. Umpama dekne nekani syahwat ning haram kan ya napa? Dosa. Jawab Nabi kan dibalik. Mosok tiang nekani syahwat entuk ganjaran? Terus Nabi jawab, umpama syahwat itu disalurkan yang haram kan dosa gitu. Mulane sekali halal gitu kan ganjaran. Nah, itu فأتوهن من حيث أمركم الله. Jadi kita nekani bojo atas nama perintah Allah itu mau minimal gak sih? Nah, misalnya itu bojo nang nganti jagungan, minimal wajib gak sih? Nggak bisa jagungan sih, gak mungkin prestasi menang. Seniati. Zaman nak misalnya Romanto jagungan terus kok wali serang ilmu ini kelas tinggi. Ya ora ilmu. Jadi niati ngono. Jadi kena mubah niati wajib. Lu tenan gak guyon aku tenan. Dan oh, kadang ngaji ilmiah, ya ilmiah. ويحب المتطهرين. Mari diperintah tenan, فأتوهن من حيث أمركم الله. Mosok kumpul bojo ngaji diperintah urusan sing rasa dikongkon wis dilakoni. Ora iku ukurane ku ben ninggalo sih. Dino, ojo kok wale. Urusan iku ora dikongkon lah dilakoni kan فأتوهن من حيث أمر. Mosok urusan ngono ngene iki dikongkon. Mboten bandingane menyeninggal zina. Paham gitu, jadi ilmu sing mulisan kabupaten. Kita ini kan ngaji rapati ngalim ya disyukuri, ya mau gara-gara orang alim ada di mana-mana. Ya, cuma saya ketemu ngalim ya disyukuri. Tapi ya kok saya kepengen ngalim, mulai ngalim ketut. Lah baru waktu. Ana Imam Syafi'i tak kok, Mbah, jenengan bangga dadi wong alim. Bangga apa? Aku berbengi istilah masalah swidak terus ngeluh, paling-paling ngejawab 6. Jadi wong tambah ngalim tambah ruwet. Gara-gara orang kalau punya materi ilmiah kan akhirnya pertimbangannya kadang kan kayak ini kalau nerangno لعلكم تتفكرون في الدنيا والآخرة kan bingung. Mukhalathah bil aitam apa meninggal sama sekali. Untuk sumbangan pondok meter. Dan ada orang alim malah bingung ya. Menisan lugu jika ada pondok kabeh, atau menisan koruptor kok pangan. Kabeh malah bingung. Gara-gara ngalim dipertimbangkan. Sampai di santri ayu gak berulang, santri berulang yo gak iso mungkiri kecoba. Terus piye sampe mbok Niatnya aja. Iya, sampai. Kumpul santri juga nih, santri kan padahal. Nanti yang kumpul duit itu kan duit, Mbak. Kumpul santri itu kan itu. Santri. نساؤكم حرث لكم. Utai bojo-bojo ira kabeh حرث لكم tanduran kudu sira kabeh فأتوا حرثكم. Mongko nekani yo sira kabeh ing tanduran ira kabeh أنى شئتم kapan karep sira kabeh. وقدموا lan gawe mukadimah sira kabeh لأنفسكم. Nah, nekani bojo gawe mukadimah sing nguntungno kowe. أي العمل الصالح كالتسمية عند الجماع. Dadi gawe mukadimah sing nguntungno kowe. Minimal niat wae, niat dengan kumpul bojo berarti ora kumpul ning pasar kembang. Padahal jujur iki ngaji. Wong pangerane vulgar. Ya. Omongnya kula, dadi iki ngaji ilmiah. Wah, akal-akale Mustafa murwa tetep wae. واتقوا الله lan wedi sira kabeh Allah واعلموا أنكم ملاقوه lan ngerti sira kabeh nek kowe ape ketemu Allah. Dadi kowe wedi Allah lan yakinan aku sebenarnya ketemu Allah. وبشر المؤمنين. Lan bunga-bunga sira Muhammad المؤمنين ing wong sing iman kabeh. ولا تجعلوا lan aja gawe sira kabeh الله ing Allah. Mbok gawe عرضة ing penghalang. Penghalang لأيمانكم maring sumpah-sumpah sira kabeh. Ngalang-alangi أن تبروا yen to berbuat baik sira kabeh وتتقوا lan takwa sira kabeh. Jadi aja sampai Allah mbok dadekno problem nglakoni apik hanya karena kowe wis sumpah. Jadi kalau ngenten nggih, kula lagi gedeng Romanto. Wah, ya ora bakal ngapiki Romanto. Itu tidak boleh. Terus kowe bareng Romanto wis apik, kowe gak ngapiki Romanto, Gus. Ora, aku sumpah. Itu tidak boleh. Karena menjadikan Allah jadi alasan ora berbuat baik. Paham ya? Artinya nak wong iku wis apik ya apik ya, aja pepeh konsisten ning sumpah ora ngapiki wong, paham ya? Aja sampai krana konsisten ning sumpah ora ngapiki wong. Jadi sing apik niku dilanggar ya. Jadi ada sumpah sing apik dilanggar. Paham Kang Fadir? Misalnya sampean gedeng wong, dibodoni wong. Demi Allah, ora bakal ngapiki kowe sak turune. Sing apik dilanggar, mergo ngapiki tetep apik. Ngono. Dadi Allah wis pesan, aja sampai aku iku dadekno alasan nglakoni apik. Jadi Allah kan ولا تجعلوا الله. Aja mbok gawe Allah sebagai penghalang kowe nglakoni apik ning wong liya. Jadi ini terutama sing di sisi Nasori, mulai wong di sisi Nasor rata-rata setengah 11, banyak kurang ajar. Lah, ora kurang ajar ya, Romo. Mau tuh hizib Nasor, Pak, supaya wong itu untuk musibah. Bareng 2 dino gak untuk musibah, gedeng. Mestinya gak seneng mau momen atau musibah, aku merasa hizib kok gak mandi. Jadi kepinginnya nang musibah. Mau ben ketara mandine hizibe. Repotnya diwacana wong soleh, santri rebutan pacar, diwacana padha kanca santrine. Kok kudi kan kudi kurang ajar. Berarti ku ndadekno Allah. Mestinya nak sampean takwan Allah kan. Allah itu jangan kamu jadikan penghalang dari kamu berbuat baik. Mosok tak dongakno koyo ngono. شتت شملهم وفرق جمعهم ودمرهم تدميرا. Kok ora tadmir tadmir. Dengan itu aja ora ودمرهم تدميرا lan rusak tenan. Ora rusak-rusak. Bener sakit nanti Kang Mustafa. Jadi aja sampai ini ayatnya, sorry, jangan jadikan Allah sebagai penghalang kamu berbuat baik. Paham ya? Menurut waca sarai ya. فتكره mongko den makruhno apa اليمين sumpah على ذلك ing atase عدم البر. ويسن lan den sunatno فيه ing dalem khalaf apa الحنث nglanggar sumpah. ويكفر lan bayar kafarah sapa wong بخلافها على فعل البر ونحوه فهي طاعة. Pokoke intine sumpah sing ngene wae dilanggar. وتصلحوا lan gawe baik sira kabeh بين الناس ing dalem antarané manusa. والله سميع عليم. لا يؤاخذ ora ngalap sapa Allah كم ing sira kabeh باللغو kelawan lelagu في أيمانكم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم dalam sumpah-sumpah ira kabeh. ولكن يؤاخذكم. Tapi ning ngalap sapa wa ing sira kabeh بما kelawan perkara كسبت kang nglakoni apa قلوبكم. والله ta'ala غفور iku dat sing akeh nyepurane حليم tur halim. للذين iku tetep kedhe wong akeh ora kang sumpah ila sapa الذين من نسائهم. أي يحلفون ألا يجامعوهن. Wong sing sumpah lagi nenengan mbek bojo, Kang Fuad, kowe sumpah, demi Allah ora bakal ngumpuli kowe. Iku kowe nak sumpah ngono, تربص أربعة أشهر, kowe kudu ngempet nganti 4 wulan. Lara. فإن فاءوا. Mongko nalikane balik sapa wong akeh فإن الله saktemene Allah غفور رحيم dat sing akeh nyepurane. Jadi sumpah إيلاء iku ditebus تربص أربعة أشهر. Ini kurang penggawean. Ini tidak Allah cerita, Allah ujo gara-gara sumpah ra gelem jima akhirnya malah kena vonis, kena penalti, cara bahasa pembalap kena penalti, kena sanksi تربص أربعة. Artinya intinya Pangeran luwih seneng dilanggar rumah tangga. Dilanggar kok bayar kafarah poso 3 dino. Mau dilanggar lah. Wis sumpah-sumpah sira bener lah kok dilanggar. Jadi Allah hebat tenan ya. Lu sampean sumpah nganggo wawo, iku Allah luwih seneng dilanggar. Asal lu Mas, lah iku saking hebatnya Allah. Paham ya? Sampean sumpah wawo, iya aku ora bakal ngati Mustafa, kelakuane kurang ajar. Ku nak cara Allah dilanggar. Padahal nganggo namane Gusti Allah. Itu barang elek ngoten. Berarti kan hebat tenan. Sampeyan dilanggar orang digelem. Sampeyan duwe anak, mangkel mbek wong. Anak ngapi wong iku abot. Kurang ajar musuh bapak babi. Pemenang besanan malah mau. Mantan musuhmu kowe gelem besanan. Lah, anake padha senenge. Pusing. Ya Allah itu hebat tenan. Malah ngongkon langgar ya, sumpah sing itu langgar, kon melanggar. Supaya saat ini gini kula Romanto ya, kula ini mboten kepengen jenengan nut. Tapi ini ngaji Quran ya, ini wahyu wong. Jadi cerita-cerita model macam-macam wali ini sing nyulayani Quran sampai tinggal no. Kadang ngeten Kang Fuadin. Tadi misalnya ngeten Kang Romanto, sampean percaya wali si A. Kebetulan si A itu P3 atau PKB. Maksudnya yang lain Golkar. Kita gara-gara percaya ning wali itu sampai seneng, misalnya laknate mustajab. Dan wong Golkar iku mati suul khotimah. Sementara wong Golkar ya muslim. Harusnya sama pakai prinsip Quran. Kalau pakai prinsip Quran kan jelas, seorang nabi atau seorang ulama atau seorang wali harus punya komitmen إصلاح بين الناس. Jadi jangan sampai Allah itu jadi alat untuk ngadili wong mukmin di liya. Lah, tapi ini Gus, niku guru kula wali saat ini maksud si A. Ya gini, itu kita melihat itu sebagai fenomena emosi saja. Jadi kita melihat itu ya, wong lagi ngamuk ya ngomongnya don dinding. Jadi tidak. Tapi aja sampai gara-gara demi guru ini sampai berharap mati tenan, terus wong iku suul khotimah tenan. Kula baleni yo. Dadi aja sampai misalnya ngeten ya. Si A ini kiai alim, jebule melok PDI. Soalnya mantan guru nih kecewa. Tak ulang cilik ngarep ngalim PDI ini. Terus ilmu ra manfaat, muga mati suul khotimah. Lemah. Itu kita yang tahu Quran kados kula. Itu tidak sependapat. Oke lah, beliau emosi, oke lah, mau menghentikan suul khotimah, mau menghentikan ditabrak truk. Tapi mental Quran kita tetap berharap itu tidak terjadi karena tetap kita ingin orang mukmin itu baik-baik saja dan rata-rata orang mukmin ya biar husnul khotimah. Kita nak dengar kan Rabbighfirli wali walidayya wa liman dakhala baitiya mu'mina wa lil mu'minina wal mu'minat. Kuwi syariat baku Quran, kita pandongakno sing ngono wong mukmin. Paham ya, Kang? Jadi soal ono wali sing saiki lagi gedhe maksud nang anggap mawon ya biasa lagi duka, paham, Romanto. Tapi aja kowe aja melok ning atimu, muga-muga mati tenan ben suul khotimah mun ngoten. Berarti sampean menyalahi aturan Quran. Aturan Quran tetap inginnya orang mukmin itu baik-baik saja. Pak Mustafa, kita di kados riyen sing terjadi zaman Pak Hasan Mangli, Bamat Watu Congol, oke lah, itu sejarah, tapi kita tutup. Lalu nak ani ngoten nang Romanto masyhur kan tadi Mbah Hasan Mangli itu lho masuk ning neraka proses kan sampai ngoten kan ngerine. Terus bali ngelawan. Ya bali masuk ngelawan sampai ngendikan semacam-macam. Nah, ini itu, kalau mau bolak-balik, jadi kulo karo Manto ya kamu Mustafa, jadi keberatan jenengan rekam karena saya harus menyebut nama. Tapi saya menyebut nama itu sebetulnya keberatan. Nanti kalau anu tarikh, tarikh itu tetap disebut namanya. Nah, sing tukaran itu gak di sahabat apa disebut Ali bin Muawiyah? Cara tulisan yang tarikh-tarikh. Ya disebut Ali bin Muawiyah. Artinya kan orang dikinayano ba'du sahabat tukaran mbek ba'du sahabat. Kan lah jelas, jadi ba'du tukaran mbek ba'du, si ba'du itu sapa? Armone apa itu ya? Nyatanya disebut ya gitu. Artinya ngeten, misalnya berekam kudu off the record lah. Artinya off the record ya sebatas nih kalangan tertentu. Tapi memang masalah kita ini begitu, lihat mana. Mental kita cara Quran itu jelas. Al mukmin yasyuddu ba'du ba'dan cara Kanjeng Nabi. Cara Quran jelas. Rabbighfirli wali walidayya wa liman dakhala baitiya mu'mina wa lil mu'minina mu'minat. Bahkan Allah secara kesatria, nak kowe nganggo nama aku mbok gawe sumpah. Iku juga gawe alasan al tabarru kan. Ojo bebek krono sumpah terus ora ngati wong. Tapi gara-gara kita ngimani kiai mustajab, kita kepengen langsung dulu mandi. Sebetulnya kita tidak boleh, kecuali tenggene tiang boleh dengan Romanto, misalnya wong kafir kayak zaman Nabi Nuh atau zaman Nabi Muhammad nambah kafir Mekah. Ini korbannya kan orang mukmin. Saya wonten kiai PDI, utawi wonten kiai kok. Ya, kecuali ngeten, kiai itu memang zina, tapi sampean itu saja tidak perlu dipasut no. Kudune nek sampean mukmin kesane didongakno tobat. Atau begini, sampean maksud noni. Semoga dapat hukuman yang setimpal dengan zinane. Kok enak ndekne zina ora dihukum, padha-padha zina dihukum, aku ora enak. Iku tunggale ana wong Islam mulai cilik tuh Islam. Kulo dikonco santri kurang ajar. Bareng cerita krungu wong kafir wis tau zina, tau macet, tau apa, tobat, dicoba tobat. Kok enak iki, Gus, tak ngene. Lah, aku ngumpet mulai cilik swarga kono ora usah ngumpet terus swarga. Dadi dhewe rugi kan. Rugi saleh mulai cilik, jebule kalah wek sing ra tau saleh. Jadi hidup berfoya-foya mati masuk surga. Cangkem. Jadi repot. Tapi intinya ngoten iki. Dadi apa coba dol nggo urusan-urusan kono sing mboten saged. Mam, dadi sumpah jeneng bojo, jeneng kanca langgar mawon. Anak kira-kira negatif langgar mawon, gak apa-apa. Apa siap dilanggar. Jadi padha Mustafa, misalnya sampean iki apa lho, Mus? Apa meneh terima kiai? Dadi gak iso misalnya kiai paling topo ngomong ngene. Mustafa, aku kasihan nek kowe aja apiki Rumanto, ora iso mbok endo. Ngomong siap dilanggar, artinya syariat kok ngono iku ora perlu di. Lho, apa kesatria terus? Demi Allah aku ora ngapiki Ibu Adin. Apa dia sing ngendikan langgar ae nek sumpah. Lho, hebat kan? Pemenang kiai, jadi kan misalnya di kiai, mau aku wasiat nih, itu aja ngapiki Rumanto. Iku langgar ae, Pak. Langgar. Kok sok dikuwalan langgar ae. Tapi yang langgar mau coba tantang demi Allah, berhubung nggak satuan jiran sesat langgar. Jadi aku demi Allah ya. Ora usah ngono. Wong niat ngapi lah ora ngarang ngapi. Ya ukuran ngapi kan iki dhuwit, paling ora iki dhuwit. Jadi matur ngene, Pak Yai, mboten sajinan langgar. Mboten sajenengan larang mun ora ngarang ngapi. Ukuran ngapi paling nggak ngeki dhuwit, kok mboten ngarang saged. Tenang mawon jenengan. Paham ya? Jadi Allah kesatria, orang kok langgar ya dari Allah. Ibarat kula anggere ndres maca Quran ini nangis. Ya Allah itu hebat tenan. Kula omongan dibantai sawangane hati loro. Apa hebat? Namanya dipakai, tapi karena dianggap problem, disuruh melanggar. Itu kan hebat sekali jadi. Oh, kesatria. Kita kita makhluk mlete ra karuan, dilanggar sithik pojok fisik. Fisik masor sampai bareng wong itu bacaan gak gudikan, gak loron, kecewa. Gak mati. Lha enggak nganggap wong komunikasine mbek Allah. Lebih sih Pak ngoten dengar mantap. Nganggap wong komunikasine mbek sinten? Allah. Sampeyan nganggone kan Allah. Jadi mendingan model awam sampean tabur itu apik, gak nganggo-nganggo apa. Sama Romanto, sama nak gede wong luwih masalah untuk tabur kan gak nganggo Allah. Ibu bisa nganggo Allah, sampean nganggo media Allah untuk nganggap wong. Kowe mau tak nganggo media Allah untuk nganggo Allahumma. Paham ya? Jadi sampai nak maca hizib, mau duwe ijazah hizib nasab karo mantau, waca niati tolak bala. Sing umum, artinya sing umum tolak bala. Misalnya wong sing ape maling ning sampean dilalah mati ning dalan tak tiba. Oh iya, kula di kanca dukun. Dukun tok, jenenge Ahmadi. Ini cerita dukun, kula ora percaya. Tapi dia cerita ya tak percaya. Artinya percaya cerita, nak dia cerita orang isinya cerita. Dari dia yang di Gus, ilmu itu hebat. Maksudnya hebat iya. Ini santri ada yang mantan sing seneng ngoten, masuk pondok sarang nggih kuat. Jadi misalnya akik kene dibidani kene bisa pindah macam-macam. Jadi ini isinya akik iki iso dibidani akik ini sebagai modern. Pindah ora kalau ora roh ora ono buktine, wae cara dene pindah ya pindah. Jadi ini cerita. Ilmu ku cek kalah mbek guru. Jadi aku misalnya mau ngalim ning omahku, iku nganti tok omahku cuma ora iso mlebu. Karena guru dia gitu. Mau orang 3 kilo maling wis kecelakaan. Jadi nak dene iku maling kan telung omahe ora iso mlebu. Berarti semarak-marak kan. Nah, gurune ora. Urung 3 kilo wis kecelakaan. Dadi iku paling keras itu tapi ngerti tapi dulu. Jadi ora usah dihisib wis. Kowe ora dihisib lah ora maling lho, Mas. Sing maling maling. Maling ya butuh korban, korban ono target kan. Omah rono. Tapi kucing ora di duwe kok biar ora dipalingi krana hizibe. Wis saya kira dadi wong iku yo sing rasional sithik. Aku yang muni yo kan yo mandi sedurunge 3 kilo wis. Lah aku ya sedurunge 3 kilo, sedurunge 3 tahun wis ora pengen balik. Wah, jadi gua aja, dan sama tak mau hizib nasr niati tolak balak, paham ya? Tolak balak secara umum. Jadi orang nyebut tiang, ya, tolak balak. Kalau lah mau tuh ngarep kalau nggak ada hizib nasr, ini kadang belum mas. Jadi gua anggap pas sumpah sawangannya kok oke ono santet ngoten nggih kula waca. Tapi kula mboten nyebut siapa yang nyantet saya atau apa. Ini nuruti rasa ya. Jadi misalnya kula pas turu kok sawangane diganggu jin napa-napa, kula mesti langsung wudu. Dadi wudu kayak kadang mau dungane Nabi Khidir napa dungane Hasan Syadzali kula mas. Kula kadang nggih ngalami hal gitu. Kula nate tangi turu kok sadar kok wabah kabeh ngarep kula. Terus kula langsung wudu. Ya maca hizib bisa, kula pancen gengsi kula dhuwur. Bisa, maca donga bisa. Terus ngeten kula teng ngene, ya Allah, mosok ora hafal Quran. Ono ning maca tolak balik isin. Itu donga kula jujur dengan pikiran isin. Ini lari akhirnya. Ini aku banyak gengsi kula dhuwur menyangkut ghirah kula teng Quran. Isin, jadi kula cara krungu disantet wong. Sakniki misalnya tukang santet isin kula maca donga tolak santet. Malu. Muruan. Gengsi kula dhuwur. Kula lho, terus terus jenengan. Kula lho, kula isin muruan. Kok kondang temen. Paling gak tingkat guru dia mati. 3 kilo. Jadi nak dekne mati kan jadi wae. Lah iya, lah iki kenapa barang wae. Kasus itu. Wal mutallaqatu te pira-pira wong wedok sing ditolak ya tarabbas. Nah iku tarabbus. Tarabbus iddah. Wis wae tarabbus sapa mutallaqat bi anfusina salata satu quru kelawan masa 3 sucinan. Jadi misalnya dipegat saat ini suci, mungkin suci ketiga mun saged kawin malih. Wala yahillu lan ora halal lahunna keduwe nisa apa yaktumna yen to nutupi sapa nisa ma ing perkara khalaqa ingkang gawe sapa Allah fi arhamihinna ing dalam rahim nisa. Nah, dalam keadaan hamil pasti pegat, jadi ngomong jujur, "Mas, aku lagi hamil, aku pegat." Enggak kok nak lahir. Jadi cerita إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر. وبعولتهن te bojone nisa iku أحق luwih berhak بردهن kelawan baleni nisa. Jadi di masa iddah sing duwe hak rujuk namung bojone. Jadi bojone sampean nak dipegat di masa iddah iku sing paling berhak rujuk namung bojone. Wong kan gak iso ngawin toh di masa napa iddah. بمراجعتهن. في ذلك ing kono-kono iddah di zaman tarabus. Nah, Quran istilah tarabus. Tarabus iddah dan bahasa fikih iddah. إن أرادوا lamun ngarepno sapa akeh إصلاحا ing berbuat baik. ولهن lan iku keduwe nisa مثل الذي utawi sepadane perkara عليهن kang wajib ing atase nisa بالمعروف lan apik. وللرجال lan iku keduwe pira-pira wong lanang عليهن ing atase nisa درجة te keunggulan فضيلة. Tegese keunggulan hak ing dalam hak. من وجوب طاعتهن saking wajib taate nisa لهم maring rijal. لما ساقوه krana perkara kang wis ngirim utawa wis ngekeki sapa rijal hu ing ma من المهر sanging mahar والإنفاق lan nafkah. Jadi wong lanang unggul ngalahno wong wedok. Iku maksudnya piye? Mergo wong lanang nafakoi. Nah, ora nafakoi ora unggul melok. Jadi unggul nak nafakoi. Lah wong lanang kok santri-santri iku terus melok bojo, melok mertua ora unggul. Unggul apa? Paham itu, Pak? Jadi unggul ana syarate لما ساقوه من المهر والإنفاق. Ora kok amen maca ayat وللرجال عليهن درجة. Jadi unggul wong lanang kok wong wedok cangkem unggul-unggul unggul ora modale. Iku لما ساقوه من المهر والإنفاق. Ya kabeh kon aturan, unggul ya butuh aturan. Apa utawa iku asis niku. Jadi mau ora dimalingi butuh aturan, krana fisike apa krana dianggap kere. Untuk sira kabeh guna nisa بمعروف kelawan apik. أو تسريح utawa istirahatno بإحسان kelawan apik. ولا يحل lan ora halal لكم kedue sira kabeh apa أن تأخذوا yen to ngalap sira kabeh مما sing perkara آتيتموهن kang wis ngekeki sira kabeh هن ing nisa شيئا ing perkara. إلا أن يخافا kecuali yen to wedi sira kabeh ألا يقيما حدود الله. Yen to ora jumenengi hak-hak Allah. فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما اعتدت. Nak kowe iku ora mamang. Kowe nak kowe iku mantep ora iso jumenengi hak Allah. Iku ora dosa فيما ing dalem perkara افتدت kang nebus sapa nisa به kan ma. Ini khuluk sing ngene fikih dikenal khuluk. Jadi kita nak di bojo, bojone wis ora seneng kita, wong wedok oleh nebus, khuluk jenenge. Mas, kowe tak kei dhuwit aku pegat. Jadi Quran luar biasa nih, Kang Romanto. Terus Fuadin Mustafa itu dosane wis kesuwen. Jadi kan ngeten, Kang Fuadin. Jadi pondok Indonesia ini, Kang Romanto, sejarahnya pancen di bawah orang sufi, paham? Di bawah orang sufi. Karena di bawah orang sufi, tema-tema kayak dungo, hisib, suul khotimah, husnul khotimah itu lebih dominan ketimbang tema aturan urip. Kalau balik ini malah ya. Pondok teng Indonesia dan awalnya dibutuh tiang sufi. Tapi tema-tema tentang dungo mandi, paham ya? Santet, sihir, suul khotimah, husnul khotimah itu lebih dominan timbang aturan urip. Padahal sama saya kan ngaji be kulo ini tengah Quran. Jadi malah mayoritas Quran itu tentang tatanan urip. Paham ya? Tentang tatanan urip. Kados wingi piye hukume kumpul cah yatim, piye hukume bojo. Kowe nak nekani bojo niate opo? Paham ya, harta warisan iku piye? Kowe nak duwe dhuwit luwih dikekno sapa? Kan jelas wonten wonten detail sekali. Tapi kita kesuwen mondok ning tipikal sufi kan mantu, dadi ngukur mbah iku lho hebat dongane mati. Ini yang nyalon murah, itu mau cas bang. Itu ukuran itu selalu hal begitu. Sebetulnya tidak apa-apa kan, mantap. Memang bagian dari Islam itu urusan dunia, paham ya? Tapi harus kamu ketahui itu hanya bagian kecil dari Islam. Sing Islam tenan di aturan-aturan ini. Termasuk ini. Jadi ngeten, jare Allah. Talak itu ping pindho. Kemungkinane kowe aja sida megat. Artinya gak sida megat terus mbok talak ketika itu mbok baleni, paham ya? فإمساك بمعروف artinya apa, sida megat tapi pas itu sampean baleni. Utawa mbok pegat tenan. Tapi syarat بإحسان, wong mbok pegat ya sing apik. Lah sing apik itu cara ulama fikih nak megat bojo syaratnya napa? Tetep kon ngekeki omah, kon ngekeki nafkah. Kon nyangoni kan, megat itu kon nyangoni. Coba ulah notok sangoni. Nah, jarene apa? Mumpung kula eling, Kang Fadin, nak cara ahli tafsir, ijma ahli tafsir, nak Allah ngendikan itu setiap huruf itu diniati, paham Kang Romanto? Nak Allah ngendikan setiap huruf itu diniati, ora kok kaya Romanto ngomong, gramyang, omongan luar. Nak Allah boten diniati, misalnya kok ngeten nih. Nak kowe megat yo sing apik. أو تسريح بإحسان. Ihsan. Megat sing apik ihsan. Lan kowe iku haram jupuk barang sing mbok kekno bojo, sing wis mbok kekno bojo. Bang Mustafa, jadi kowe iku haram nek mbok pegat barang sing mbok kekno bojo mbok tarik meneh. Lagi sing tak maksud setiap ngendikane Allah diniati ngeten. أن تأخذوا kowe jupuk sangka apa sing mbok kei. Berarti apa, kowe tau ngekeki. Dadi jenenge bojo posisine kudune tau ngekeki iki. Lah, kita kawin wis repot, kawin santri. Kita wong budino ngaji, bojo ku nafkahi wong itu, tapi tetep aja besok nak ngalim, nak dadi mantune wis sugih. Jadi hukum mesti ulak-walik ambek nafsu. Ini akal-akale nafsu kita. Kita ngaji mulai cilik ngerti, nak wong wedok itu ditanggung wong lanang. Wong lanang wajib nafkahi wong wedok gara-gara adat. Adat pondok ngoten bayangane, nak ngalim dibek mantu wong sugih. Rak ngono wis malah hukum. Sangka hukum wong lanang kudune nanggung wedok. Mbok bayangno wong wedok nanggung wong lanang, utawa wong lanang numpang wong wedok. Nah, mana akhirnya pun berdoa berkah, muka kudu lah. Nah, sampai nganggo buku aku kan jelas Ramadan, tapi aku nak kawin yo dengan asumsi aku sing nanggung. Soal bojoku sugih alhamdulillah, tapi asumsi dasarnya tetap kita sing napa? Nanggung macam cara. Tapi sami, kowe nek pegatan iku haram njupuk apa sing wis mbok kekno. Berarti napa? Tau ngekeki. شيئا. إلا ألا يخ إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله, kecuali kowe di perhitungan atas nama hak Allah. Paham ya? Kecuali kowe di perhitungan atas nama hak Allah. Misalnya contoh paling gampang ini Kang Fatin sing riyen. Sampean di bojo si Al, misalnya Zaid di bojo. Zaid itu ngerti bojone iku tau di pacar sing intim. Sing kasus nyata teng modern karo mantau. Nah, tak terus no rabiku, bojoku tetep aja selingkuh mbek mantan pacar. Jadi hak kula itu harus paling sampean pikir. Tanpa tak pegat, ini ora mungkin kawin mbek pacar. Tak pertahankan toh tetep selingkuh. Sampai kudu ngerti kalau aku, aduh, tak pegat. Ben ini iso kawin ben halal. Lah, nek aku megat lawaran kan rugi. Tak kan kulo yang pegatan ku elek-elekan. Itu kan podo untungnya. Allah ya untung, artinya hukumnya Allah ya untung, yaitu mempersempit zina, bang, nggak mantap ya. Ini ya untung mergo oleh kulo, paham? Untuk duit ke sing wedok. Tapi pertimbangannya hak Allah, ألا يقيما حدود الله. Nak perkawinan wis mbok anggap gak sesuai حدود الله. Ya bubar ya, tapi pertimbangannya حدود الله lagi, buatan nafsu lagi. Buatan nafsu gede, buatan nafsu seneng karo mantap. Pertimbangannya حدود الله. Kulo cerita macam-macam, mulai wong sugih bojone wedok seneng supire, sampai kiai jadi bojone seneng santri serang paham. Mulai kena coba. Tapi intinya nggak dengar mantu, kita ini harus siap melihat tatanan sing dibatas Allah. Yaitu Allah bayangno wong omah-omah ora mesti mawaddah lagi. Nah, ono kemungkinan pegatan. Nah, pegatan lho sing apik. Nah, mulane pegatan elek-elekan pertimbangannya kudu tuwa. Nah, pertimbangan itu termasuk في ما افتدت به. Kemungkinan wong wedok sing malah nebus. Ini sing cara fikih dikenal hukum khulu. Mohon saya sampai nambah jebule Quran ora urusan donga mandi mbek pasut laknat. Jadi mun kula critani. Jadi pondok ning Indonesia niku mbek tipikalnya memang tipikal sufian mandiri. Jadi ukurannya donga mandi wali. Sebetulnya itu tidak fair. Nah, jenenge hukum wong ngeten yang sapa mulai tatanan macam. Mulane mumpung kula eling kamu coba-coba karo mantu ya, sampe nak anak mondok kuwi cuma bekali duit tok, coba saiki. Wong tuane wis kere, anake mondok iku wis ora dibekali duit, ora dibekali nalar SDM, sumber daya manusia. Sajane kan ngeten karo mantu. Misale kula melarat, anak kula tak pondokno ning kiai, kudune tak bekali, co ngaku wis gak iso biayai. Kowe ya iso nyapu-nyapu dalem, iso nelpon, iso apa sing potensi mbok lakoni kuwe. Jadi sehingga kita itu ono gunane gitu. Kadang kita kan repot kan. Sampai nak nanggung santri melarat itu apa? Ya aku mau Bang Mustafa, wes melarat ra urun, nelpon ora iso, nyapu ora iso, opo ora iso. Itu termasuk tak protes besar sama siapa saja. Sama kula teng Sarang ya protes. Sampai kalau nak mulang gak ada nih. Nak santri sugih gak ngalim gak apa-apa. Kau tetep untuk warisan. Sing repot kuwi wis kere ra ngalim rugi. Ya kan itu tadi Karmanto sudah miskin, ndak ada gunanya. Oh, nah, zaman Nabi tidak begitu. Jadi karena miskin jelas Abu Hurairah, berhubung aku melarat ra iso dagang, aku bagian memori, bagian kaset Rasulullah. Jadi Abu Hurairah mendedikasikan diri, aku sing aku merekam semua أفعال أفعال Rasulullah. Karena aku gak melok perang, gak melok dagang ning pasar. Lalu komentar Abu Hurairah, Inna ikhwani minal muhajirin wal ansor syaghalathumus safaq fil aswaq. Wong-wong muhajirin sugih-sugih sibuk dagang ning pasar. Aku gak, aku berhubung ora sugih. Aku nggak sing rekam semua dawuh Rasul. Jadi jelas. Ojo koyo wong saiki. Jadi sam kiai-kiai saiki gedeng wong melarat itu ya ora tanpa asal usul yang kadang kebablas. Di pondok anak melarat juga dibekali. Memang kita ngakui problemnya melarat itu dana sudah, dana kita bebaskan, tapi itu jelas. Hal yang dibutuhkan publik kudu iso paham karo mantu. Nah, jadi kan gampang tuh. Tapi itu tadi kesalahan di Indonesia tadi kan awalnya tipikal sufi. Nah, sufi itu nomor yang Bandung. So akhirnya sak sempat tuh, sak sempat. Ya kan ya adil kan Romanto. Misalnya Romanto nyumbang musola, jadi duit tetap beber bojo, jatah tabungan dikurangi buat perjuangan, jatah investasi dikurangi buat perjuangan. Sementara sing kiai sing melarat iki berjuang tak sempate. Ambil tak sempate ya nak koper ya berjuang, nak ora ya ora itu. Kan tidak adil. Nah, sementara pondok di Indonesia itu tipikalnya kayak itu kan, Romanto. Itu terus kumacu banget. Itu jenenge bersih melarat itu ya ora iso apa tenang. Padahal ada hal-hal yang dia bisa tanpa tanpa sugih, ya mau wae carane nelpon, kan gak butuh sugih. Gitu. Nggak perlu tak bulan balik ini. Padahal termasuk mental yang munafik itu cara istilah Quran. Walau aradul khuruja la a'addu lahu uddah. Umpama dia ini dia niat berjuang, mesti nyediakno sarana. Lalu nak niat berjuang dia sarana. Misalnya sampean nabi jihad kayak kula misalnya, kula wong alim, nyediakno sarana taklim. Mustafa misalnya di musola, nyediakno sarana waktu gawe jamaah, jadi jelas. Waktu maghrib aku ngimami, gak iso kompromi, jangan aku rewel coba aku tetep ngimami. Terus kok sing jamaah ini ngoten makmum. Ya Allah, jenengan tak anggar tiap maghrib tak parani kalau sholat. Jadi jelas. Anak nggih wonten hak. Anakku tiap besok tak didik 3.000 ben iso jajan, bojoku tak kei nafkah 5.000 ben nafkah. Jadi urip jelas. Mulane jare Kanjeng Nabi kan jelas li ainika haqqun wa li zaujika haqqun. Santri mboten karo masuk, awal tahajud bisa sempate. Oh, bojo nafkah kok pendak 2 wulan sak wulan jenenge sak sempate. Ngono jamaah eling Pengeran sak sempate meneh. Bener Pengeran, nak ngono apa rezeki sak sempat. Syukur. Ya jadi kan betul betul, itu mau bener Nabi lah ini kayak apa dari jika ya tapi itu duit gak. Jadi mau, tapi kita terlalu lama punya kiai tipikal sufi, jadi sing di bakas itu mau mandi. Jadi misalnya rati duit, oh lo udah mustajab, mari jalur rezeki, terus berburu, berburu cuma itu maksudnya orang kok sampai wis ora kirim larat ke teman-teman. Wah, rasional sih. Udah mati ya, gak begini nasib beliau. Kayak gimana sih? Jadi subhanallah, wong Quran kok ngene sore itu tatanan urip dibakas tenan kok Quran sampai urusan sek ae dibakas. Tapi kita malah kacau, bakasannya mendungo, fisik dungo, ngerawat. Kasus kabeh, repot. Kalau ngomongnya tenang ning umum jarene anti kiai sufi, mboten mboten urusan anti, tapi ini sampai rodi bakasane Quran ini ngeten iki sampai tatanan urip detail-detail. Iku nek di bojo wis ora cocok. Kok taruhan iku hak kuwa sing dilanggar, pegat ae. Iku mau misalnya taruhan hak kuwa sing dilanggar karo Romanto, contoh paling gampang kayak kasus-kasus di Jakarta. Jadi semua perkawinan mantan mahasiswa itu kan mantan punya pacar dan pacarannya mahasiswa itu kan pada level lampu merah. Ketika ternyata dikawin ora pacare kan kadang kan ya resikonya tuh riskan sekali gitu loh. Nah, kan ngeri ya kalau Romanto. Misalnya tetap kamu nikah, tetap dia zina. Sementara ada jalan keluar dari zina. Atimu ora loro kok pegat. Dengan pegat kan kawin malah resmi gak zina. Terus sampean lah ati loro. Tapi sampean pegat itu kudu nakalan, kudu dia yang iftadat, dia yang harus bayar. Atau misalnya nggak sampai yang besar, misalnya nggak sampai zina, misalnya sampean kawin di bojo, sing watak dasar itu kudu wong tuane sampean. Ini kan berarti kayak abot bojo, dua wong tua. Daripada mana wong tua gitu ora bijak, watak dasar gede mantu. Itu kasus. Lah itu mayoritas kasus kita kayak ngono iku. Wis nek mati ya. Tapi sampean nek tunggal Pengeran Gusti kok masalah. Ngeten-ngeten. Tapi ki wajar Gusti wong kula. Jenengan ngono pantes ora di masalah. Jadi dipaham keliru, sampai memaksakan selesai itu keliru, sampai ra Pangeran. Kulo kula nak donga ngono Kang Mustafa, suwe kula tuh. Kalau urip ya di utang, di masalah, di kasus. Kalau ada mbek Pangeran. Di jinan sepuluh aja mboten urusan, mesti malah seneng kalau di masalah. Nah, meskipun macam kula boten jenengan gitu. Kecuali nak maksiat, misalnya kula zina nyesal tenan, mateni wong nyesal tenan ya. Nah, sing masalah urip sing sifatnya regani urip bareng mate. Ngoten mawon nak ndonga berat. Gusti, kula di masalah di IP ngeten-ngeten, mbek bojo ngeten, mbek mertua ngeten. Tapi biasa, Gusti, karena saya butuh mertua, butuh bojo. Lah jenengan ngoten enak ra mertua. Jelas. Jadi nggak apa-apa. Cara malaikat kan gitu. Ketika dia kalah dengan Nabi Adam, ya bilang سبحانك لا علم لنا إلا ما علم. Nggak tahu gitu. Tanpa jenengan ajari, tanpa nggak, saya nggak tahu. Yang tahu إنك أنت العليم الحكيم, hanya Engkau yang tahu. Nggak apa-apa. Jadi malaikat nggak nyesal. Terus apa jadi? Sing pinter ku Adam, Adam cek ceritanya malaikat santai-santai, santai-santai mawon. Artinya dia ya wajar saja kalau terima malaikat orang biasa, orang kayak gitu memaksakan segalanya selesai gitu. Paham? Dengan mak kurang ajar kan? Jadi kabeh masalah itu selesai dengan taruhan dengan Allah. Artinya memaksakan mustajab aja kan buat cara sufi itu bentuk ibadah ubudiyah bahwa kita ini افتقار إلى الله, kita butuh Allah, ubudiyah. Ngumpul dan dungo manja, ya Allah, kalau ini di masalah internet, kalau dungo impor biasa, kalau ada masalah biasa apa. Kalau nanti tak ngerti santri, Gus, dia kalau di surga khotimah, gak. Ya aku suruh khotimah, ya Gus khotimah, betul لا إله إلا الله محمد رسول الله, orang urusannya. Kadang orang itu berlebihan ya, Romanto. Dia mulai kecil soleh, takut sekali yang dengan suul khotimah. Tapi itu keliru. Sebetulnya kita tidak perlu takut sama suul khotimah karena saat kita mengimani nak لا إله إلا الله محمد رسول الله itu tidak akan berubah dengan kita kafir, dengan kita suul khotimah, dengan kita apa saja. Karena لا إله إلا الله itu sudah ilmu hakikat. Paham ya? Hakikatnya dunia لا إله إلا الله محمد. Ya sudah. Ojo mbok ta'alluqno bi حظ النفس. Kata kowe suul khotimah terus kowe kecewa. لا إله إلا الله kan malah lucu. Artinya gara-gara sampean terlalu ambisi husnul khotimah sehingga kita tidak sempat menikmati لا إله إلا الله محمد رسول الله. Mbok ge aku suul khotimah, tidak perlu gitu. Nikmati saja لا إله إلا الله محمد رسول الله. Mulane rata-rata wali-wali itu nikmati wiridan. Mereka sudah tidak peduli dengan dirinya nanti suul khotimah apa husnul khotimah. Karena dirinya itu tidak penting. Kan lucu, barang sing abadi, rupanya Allah itu zat yang abadi. Kamu pertaruhkan dengan hal-hal sing fana, rupanya awake sampeyan. Lah tunggalnya ini, sampeyan itu ndonga mbek Allah, kecewa hanya karena donga nggak mandi. Allah itu selamanya dengan atau tanpa doa, Allah itu sudah Al-Wahhab, sudah zat yang memberi itu. Jadi mulanya orang sufi, ya, orang-orang yang memaksakan husnul khotimah itu berlebihan. Jadi kita tetap dengar ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب. Tetap kita berdoa, tapi jangan paksakan. Karena kalau kamu paksakan namanya تضيق في الدين. Kamu mempersulit agama. Yaitu tadi kenyamanan dengan Allah. Akhirnya terusik ambek engko suul khotimah, husnul khotimah. Itu cara mergawe kayak Kang Rumanto. Jadi ini kan Rumanto, misalnya sama saya juga kelar tubuh LGE bisa haji. Gak nikmati LGE kok nang kapan-kapan bangkrut. Akhirnya malah kan gak enak. Enak sebagai kelar tubuh LGE dinikmati yang mlaku-mlaku. Butuh haji, haji. Bangkrut enggak ora roh boleh kan. Ya kan malah nyaman kan. Jadi sampai saya gini ibadah nikmati Allah لا حول ولا قوة إلا بالله astagfirullah. Nikmat kan. Daripada sampai terusik. Mun istighfar agar bunyi mungkin nambah suul khotimah. Mun akhirnya kan wiridan Pengeran lah kan gak kuat iki wiridan udah lopo ya. Gimana kan lucu apa lah? Tarik wangi wiridannya ini, tarik wangi jamaah ini menang tetap suul khotimah. Akhirnya kacau. Enggak, nikmati saja hidup sama apa tuh, nikmati saja. Mulane cara apa kan قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. Jadi dengan fadl Allah, dengan rahmat Allah kita nyaman-nyaman saja, bunga-bunga saja. Sajane ngaji kula hafal Quran malah enak. Murid itu benar ya hafal Quran kasus dewe. Tahu apa Quran juz? Tahu ngapal Quran juz? Jarang ngira apa maksudnya? Nanti ini Murid ya, terus jelas. Jadi ini masalah-masalah hukum. Masalah hukum pertimbangannya butuh حدود الله. Nah, pertimbangannya حدود الله oleh فيما افتدت به. ومن sapane wong يتعد iku melanggar sapa من حدود الله ing batas-batas Allah فأولئك هم الظالمون. فإن طلقها mongko nalikane megat sapa zauj ها ing zaujah sawise pegatan loro. Berarti sawi iki dadi talak bain. Cara fikih dadi talak napa? Bain. Cara Yogya apa? Talak entek apa? Cara bahasa Jawa ini apa? Talak ping telu, talak bain apa cara Yogya. Nah, cara Rembang apa? Bain. Masa orang bahasa Jawa ini? Ngono aku tau krungu talak entek. فلا تحل mongko ora halal sapa wadon له maring rajul من بعد sawise talak ketiga. حتى تنكح sehingga nikah sapa bojo زوجا غيره. Terus dileti, apa nak dileti cara Yogya, Hermanto? Wong megat bojone talak telu. Halaling rujuk kan sakwise dirasakno Mustafa. Dirasakno wong liya. Iya, apa jenenge? Cara Yogya. Ya talak ini. Nah, cara fikih talak ini. Nah, cara Jawa ini muhalil. Sing ini gue dia ning Jawa Timur laris. Jadi santri gue Hermanto sering badi rondo-rondo talak bain kan ngeleti. Gelem ae. Wis dikai dhuwit ora rasane halal. Kalau nanti ditangleti ngoten santri wis hukumnya piye, Gus? Ngeleti tapi order. Cangkemmu dadi muhalil order. Kan syaratnya kudu dirasakno. Wadah. Klaim sampean dadi muhalil order. Halal kok. Halal yo dhuwit. Terus takokane ngeten, sah mbok mboten muhalil akal-akalan ngoten niku takokane niku. Tapi takok sah takok enak ora. Oh, wis gelem. Wah, tahan di mending. Napa cara iso wis pokoke ngoten talak bain فإن طلقها. Talak telu wis talak entek. فلا جناح عليه. Wong fikih nanti bingung aku mantu niku. Sampeyan mari ngalime ora tau ngaji asbah. Dan teng asbah ono masalah ngeten. Talak telu maksudnya طلقتك طلقتك ping telu apa طلقتك salah طلقتك salah satu. Tak bedheki maksud aku megat bojoku ping telu. Iku lau berarti iku طلقتك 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 ping telu apa طلقتك salasan dadi talak bain. Wis dadi bain. Jadi ulama itu khilaf ya karo mantau. Orang sing darani ngeten. Jadi talak bain itu terjadi kalau lafaz talak diulang secara real. Jadi sampean muni طلقتك, طلقتك. Kowe tak pegat, tak pegat, tak pegat. Ora ana sing darani gak mau cukup, kowe tak pegat ping telu. Cara masuk akal ini. Alasannya sing wajib mengulang kata secara real, طلقتك, itu alasannya masuk akal. Dan aku akal ngono, misalnya Nabi ngendikan kan ini, karuan ana hadis ini real ada hadis. من سبح الله ثلاثا وثلاثين كذا وكذا kan terus dijamin Nabi. Berarti kan aku wiridan سبحان الله ثلاثا وثلاثين. Kan enggak artinya harus mengulang subhanallah 33 kan. Saya kan tak ingin tak tabuhi ping telu, tak tabuk ping telu, tapi rasanya kita terus kita. Jadi sing kalau yang mengatakan طلقتك salasan berhasil tiga, jangan-jangan lucu. Kowe tak pegat ping telu. Apa dengar sampean? Kowe tak bayari ping telu mau gede saya. Nggak, aku seneng itu tengah jawaban aku itu. Ada ulama yang mengatakan jadi طلقتك salasan tidak jadi bain. Untuk menjadi bain harus طلقتك, طلقتك, طلقتك. Alasannya, andaikan logika salasan itu dipakai. Berarti saat Nabi ngendikan من سبح الله ثلاثا وثلاثين, berarti kena wiridan terserah cukup. سبحان الله ثلاثا وثلاثين. Alhamdulillah salasan. Benar begitu ya. Belum gak cepet relik. Jadi malah ya gue mau ngomong ini ngaji ilmiah itu tegang mikir misalnya gitu. Masa akal di. Masalah saya ini kasusnya untuk semua baik ini kan. Itu nggak itu ulama itu ruwet. Iku gak tunggal masalah haji ya Romanto, sampean sing tahu haji. وسبعة إذا رجعتم. Jadi di antara bayar aturan kita ini kan apa? Fafidah, terus فصيام تلك عشرة كاملة وسبعة itu حتى ومن كان منكم فإذا أمنتم فمن تمتع terus حتى فمن كان منكم من صيام فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي. Terus ولا يحل لكم أن terus begini. Saya ini belum menyangkut haji lho, وسبعة إذا رجعتم. فصيام ثلاثة أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم. Ini dialog ulama lucu, zaman nak ngaji lantai. Saya tunggu lah ya. Tunggu langsung saya boleh. Jadi ini poso 3 dino kan sing telu في الحج. Sing 7 dino في إذا رجعتم. Nah, cara sampean wis ning omah, umume tiyang-tiyang sing 7 dino sak wis temu. Kan nalikane kuwe mulai. Lha iki ono ulama sing beli. Mulai ora kudu do omah. Jadi kan ngeten. Jadi rata-rata ulama Hanafi itu membolehkan. Jadi 3 hari itu kita puasa fil haji. Tapi sekali sudah menuju pulang, meskipun belum sampai rumah, misalnya itu Irak atau Singapura, pokoknya niat mulai. Iku mulai poso sing 7 dino. وسبعة إذا رجعتم. Ditakoki ulama liya. Tapi kan إذا رجعتم nalikane mulai. Lah iya, apa ngendikan nalikane mulai, ora ngendikan nek esuk omah. Dene nyatane wong mertamu. Rumah itu mertamu teng kula. Nak cara kula. Dene asal metu omah carane mulai, cara kula lho. Nak cara bojone kan. Nak cara bojone agar mlebu omah carane mulai. Nak cara kula. Kang mantu mertamu teng kula. Sekali keluar dari rumah cara kula wis mulai mboten. Mumpun. Bojoku dereng. Lho ben ora sampean logika fikih. Sami إذا رجعتم. Sing 7 nalikane kowe mulai kok haji. Padahal ukurannya kan Mekah, berarti cara Mekah. Jadi sudah mulai kan asal balik kanan dianggap balik. Apa orang ngendikan إذا كنتم في البيت kan boten إذا رجعتم. Nak kowe wis mulai. Ukurannya kan subjektif bareng mantu. Sampean mertamu teng kula, cara kula kan rumah wis mulai. Cara tak tiyang. Boten Pak Yai Rumanto. Wah, pun wangsul. Mun wangsul cara kula pun wangsul. Ini pun bojone, dereng wangsul, bener di. Oh, dia bener ya kan? Cara kula wis mulai metu. Cara bojone ora ngono ning omah. Ya itu jenenge ijtihad kan Rumanto. Dadi ijtihad padha mungkin salah ya ora karo-karuan ngoten iki. Itu kali طلقتك ثلاثا. Kita pegat ping 3. Dan nanti udah karo wiridan subhanallah ثلاثا. Bener di. Eh, istilah ini jenis ijtihad. Kalau mulai dari kiai ukuran oleh ijtihad. Nah, tapi agar sekian ijtihad beli, terus cerdas kan Rumanto. Mikir, kalau Rumanto ngekek iki beli. Iki kalau saya ke Pak Yai. Iya, iya seneng model penjelasan. Seneng tidak jelas, udah dia tak akeh. Eh, jadi kadang ijtihad itu beling, jadi dia beling. Paham ya? وسبعة إذا رجعتم. Jadi kados wau. Jadi masalah-masalah ijtihadiyah. فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا إن ما ويبين الله لقوم يعلمون. وتلك utawi mengkono kabeh iku حدود الله يبينها jelasno sapa wa ing hudud لقوم يعلمون maring kaum sing ngerti ayat tetep baru tegese sing iso mikir alam.